ketok sepi banget ya. Lah ya iki kudu menikmati. Pengen suara piring teng klunting. Manas. Tigong rasi. Wis ra metu. Heh. Ra metu. Ya sesuk. Ya sa. Apa? Piye? Ora ya men. Kok saiki piye? Kok raup sik kana truk. Ngerti ngono tak guak ndalan kok mbiyen. Gua dalan ngene ditemu Ariza. Awakmu kuwi. Gayane kok apik-apik. Weh lah. Wong iki rasa perlu nandang bagus. Kok pasang susuk reng. Ha iya. Ben akeh wong wedok sedo kepencut aku. Susuk sak renge dikeke matamu kuwi, Gong. Padha pengangen-angenku. Petruk jedul pas jam 2. Wah. Ya duwe iki nek ora ditokke ya eman-eman. Kok pengen metu Petruk sik model ngene. Sing kae ben istirahat sikik. Pirang-pirang dina soalé wis nyambut gawe terus ya wis genti iki. Nah, di bantu kanca-kanca. Iki mau ana sik nyebutke warga laras, ana sik Larmandaya nggih. Niki pancen saperangan kanca-kanca warga laras ingkang rawuh wonten ing mriki kanca wiyaga gabungan kalih Sedah Merah Larmandaya. Dadi niki kula niku dereng gadah grup. Merga dereng saged dijagake ngoten. Mboten napa-napa. Yes, mlaku alon-alon. Iki sowan ana ing Plesan Tirta. Ngendi iki? Tirta Mulya Kretek Bantul. Wah. Iki Kecamatan Kretek Iring Kulon. Wis kala wingi wis didhawuhi karo Pak Ambia supaya gelar kabudayan seni adiluhung. Ya wis sak kamat-kamat mbok menawi mangke kathah lepate, kathah klerune mboten karena ning penggalih. Kula sak kanca nyuwun gunging samudra pangaksami. Mugi saged sesabetan ing taun ngajeng. Ning nggih diundhaki sithik. Wah nek kaya ngene jan rasane seneng banget. Karepku ki kaya sing tak ngen-ngen ki kaya almarhum Bapak Ki Suparman karo almarhum Bapak Ki Supardi. Pak Parman ngasta sik ngendang sedhuwure lanang. Wah. Ndah po bungah rasaku. Weh. Wah lah yes ra apa-apa. Ya mbok menawa karnan penggalihe niki kanca-kanca ki ya do kangen karo keplakane. Wah wis ra apa-apa. Iki Mas Gading ya uga nonton. Wah ya ngene le. Contonen antarane Sabet Antawacana Banyolan iki contonen. Aku hirip-hiripan nek karo Pak Muswardi. Tenan. Aku ki mergo mbiyen arang niku mayang ki mergo ngalah. Ora. Iki lho Mas Gading aku iso iyasa wayang kaya ngene iki ya. Iki ya mergo le melu pakmu iki ya tak lumpuhke sithik mbok sithik ala ya. Ya mung cukup ya ngene iki lah. Wis ra apa-apa iki kanca-kanca do panas atine.
Yo, dolanan. Sore-sore. Lah iki seneng banget aku. Ning latar karo kancane. Oh, ibu-ibu Waranggana. Rame-rame tetembangan sakarepe. Kanca ayo kanca, kanca sing prayitna aja kesembronan. Ayo mobang desa, lawang kowe sing marah-marahi. Lawang kowe sing marah-marahi. Mangka saka toko arep siplek nganggo birko. Minggir mas minggir, lipir mas lipir, lihatlah aku menari. Tari gembira loka. Wah, lah yo malah kaya sik ditanggapke. Lah piye to, Kang? Oh, suarane kadinggonku krungu. Marai kemerjut aku niku arep selak nonton kowe le gara-gara truk. Lah iya. Abagong ndi? Kang, rene le. Wah. Piye, Truk? Ki sowane ndi? Ki ning tlatah Plesan, Gong. Kretek Tirtamulya, Kretek Bantul. Oh alah, acarane bersih dusun. Terus siji serah terima jabatan dukuh Pak Ambyah kanggone ngasta dukuh wis 31 taun. Lah iki digendeni karo Mas Wil sapa? Wilkan Ansori. Iki wis aku wingi ya duwe kanca jan meh bunuh diri. Lah ngopo? Jago dukuh ora kecompo. Lah kok pedadina minangkali terus ya tak parani untuk mesakake. Apa kowe? Aku lho mboten siyos dados dukuh wis ora apa-apa. Jabatan ki sesuk wis ana dhewe-dhewe Gusti wis ngatur uripmu. Ayo kene-kene nyate karo bapak kene aku ya. Kene ming sak sate kowe ra sida nyemplung kali truk lambemu. Sekarang saiki ki jago dukuh ki beda karo biyen, Gong. Ah bedane piye? Nek biyen ki coblosan langsung, nek saiki ki tes. Oh. Dadi ora iso mani politik, ora iso to dasare mani politik ki kleru. Dosa. Dosa ngupaya kanca. Kowe iki domong apa? Saiki seneng-seneng. Ujube apa, Truk? Merti dusun. Oh iya. Ha iki ya anu iki dikancani Mbak-mbak Waranggana ana 5 cacahe. Ana Mbak Oliza, ana Mbak Cimuk, ana Mbak Ayu, Bu Neti, Bu Pras. Iki wingi ana request lho, Gong. Kutun manggung bahasa Inggris. Ilate bojoku kuwi wis kecantol ngomong Inggris wangel tenan saiki. Tenan, sapele dadi bojoku ki bodoh. Padahal mongko biyen pintere ra ilok-ilok. Ayo kowe iki apa-apa tok jambak tok keplak lah ya. Ah dadi pedhot sarap-sarape sik pinter. Ning tenan bojoku ki wong wedok sik blo, sik lomo, gampang diapusi.
Oh, iki mung oleh turan semene. Ku ya manut wae. Ya disyukuri ya, Pak. Pokoke wasite disyukuri. Ya saiki anu rek nggo tamba gelok. Iki dicaosi Kutun Manggung ning basa Jawa wae. Bayu. Dalem. Oh, Kutun Manggung basa Inggris sing kelingan ora ya? Ora. Wah, jan. Ora sik dianu kuwi ora wis dipikir wetenge tok. Wah, gluyah bengi nangis ngelih. Piye le ngomong ki piye? Bengi nangis ngelih piye maksude? Wis to sak karepku to wato tok wangsuline kowe iki dong karepku. Iki Kutun Manggung, iki mbok kakakku tercinta iki mbok kersa ngendangi aku ya. Sak Kutut Manggung ngono lho. Mbok diaturi rene. Kangen aku. Wis. Ana Mas. Mas Mantri munggah kene Mas Mantri. Ma Mantri. Kakakku tersayang. Kakakku tercinta. Oh, wis suwe banget. Jan wis. Kangen aku. Tangane iki lho. Kelet nek ro tangan. Kok nek karo kendang. Ya Mbak dibawani Kutun Manggung nggo tamba gelo. Sakniki. Lah ya sesuk sore ra apa-apa. Sesuk sore ben wayangan meneh. Khusus Kutun Manggung. Dadi kowe nyindeni sewengi Kutun Manggung duwer lambemu. Sepi banget ya. Lah ya iki kudu menikmati. Masa ngene iki tok karep digedumbreng. Pengen swara piring teng klunting. Wah sesuk-esuk engko. Mbok domong to omong apa-apa ora ketok sepi banget to kancane iki jan wis tak imbui wis engko. Lho kok imbah-imbah iki gek entukmu pira? Bar mayang matombo ning arep nggo golek jeneng imbui. Awiya gawe diimbui seneng banget. Ya saya. Ya, mbok mau rasah omong kok. Lah ya kok gleleng banget. Tak imbui ku entuk. Lah ya praja-prajane dadi pengarep ya ngene iki. Kowe tuwah wis njagake. Blong kapok kowe. Wong gelo iki loro lho, Kang. Ah, biasa. Biasa gelo. Biasa gelo. Wah, wis suwe gelo banget ta. Pahit. Ya karang nyambut gawe terus kok ya. Kesuwen pas apusi wae. Carane ngene arep dolan aku sok. Ya dibacutke. Iki lho, Jan. Mbak Ayu iki lho, Reng. Piye? Ki bladeg seprana seprene jaman ngetutke almarhum Pak Seno kae tanpa esek. Piyayi Yojo wis tetep. Apa ya? Ora esek apa sekali lara ya radang tenggorokan berobat entek Mang Yuta. Apa? Ah iya no, aku tak ragati Mang Yuta ya ditopo. Golek meneh. Yo. Mbok nek umukke ora banget. Kowe lah wong urip ki nggo umuk. Aja wong urip kok merendah. Ora. Telak apa kok dobatke nganti 5 juta ki? Lha iku ngejoke anggarane 5 juta ngono lho. Ngejokke sapa? Ya
Biyen ning ngejokke karo Pak Seno biyen semono ya aku. Karo Pak Seno terus dikeki 3 yuta nyokis nyoh ben bojomu sehat siap sedika. Ngluwi bang plecit. Padahal ming tek 300 lah. Almarhum Pak Seno kerep tak apusi. Mula awakmu ra sugih-sugih wong ngapusi wae. Ora sugih piye? Hah? Ora sugih piye? Bondo ki rasa perlu diketok-ketokke. Lah, Cukup dijereng ngene iki. Nah, iki bondo dijereng ngene iki lho. Nah. oh iki. Iki wong-wong wis do ngerti. Oh iki bandamu iki. Wah, Oh, ngono. tandane kok. Nek ra aku ra iso ngene iki. Berarti iki iso dadi duit. Lho ya iso. Oh. Tak duitke oleh. Lah gundulmu atos. Iki mau iki do ngaku iki arep budalan. Lah, Si Puleng mara nggawa rampokan ro anake ra oleh. Jangan, tolong aku jangan. ya anakmu ki gleleng wong Jawa ya Gleleng omongnya tenan. bahasa Indonesia. Lah ya bahasa Indonesia. Bapak tidak bisa ngadeg. Oh, aku ya. Oke iki maksud iki anakku ki ora iso ngadeg sambat dudu aku. Yo bacutke. Marku. Lah wong wingi ta. Ora mumpung kelingan aku. Wingi rak awakmu jenengan rak ngomong karo Denta. Den, dongake bapak ya. Lan jawab anakmu piye? Bapak mati. Oh, wajan. Wis tenan kuwi aku tak ketak sirahe nangis. Lambemu slotak. San. Lah saiki bayake wis. Nang swalayan. Mbokne blonjo, anakku dilalek krasa pipis. Tak terke nang kamar mandi pipis kene le. Nggih. Heeh, Pak, pipis tak uculi to. Lah aku ki rak melu kepoyo. Lah aku ya melu nguyu. Lah kok karo anakku dilingi-lingi. Diselentik to. Wah, aku ya langsung bengok. Waduh, aku le kowe kok le. Karo bapak mulai nyiksa tenan kuwi. Kok ditek ngene iki lho ya lara banget kok. Wah. Gon bakso ya ayo. Mules karo rasane. Ya gemes ya Iku aja kita mbokmu aku ya. Dadi nggawa plastik bakso. Wah, wis ora apa-apa. Yo. Parku Oh menyura ngendang lho, Ding. Pero sapa lho rene? Putret. Wah. Jan. Jebles. Aja nakal ya, Le. beda neh po. Hah? Ora. Oh. Gading iki tetep Oh. jos. Heeh. Nanti ditutke ya. Ditutke. Wis jan plek. Ora ninggal karo gerangane pokoke. Ya ditunggoni adi-adiku, ponakanku. Anggit iki putrane Mas Mantri ya nusul. Tekon. Om aku kapan nabah? Kowe wis asal apal lasem ya tak jak. Asal apem. Apal lasem asal apem. Ana apem aku seneng, Mbak. Anggere wis apal lasem ya sesuk dijak melu si Om. Saiki ngetutke sikik digatekke. Iki kakak-kakakmu ki bodho Setara Bayu kuwi wah. Aku ki ngejak rak ya ming timbang nang omah ki do nganggur ya le ya mbang maling melu aku. Bangetan ro sedulure. Wah ya guyon-guyon ngene iki. Tetep rawani kok karo aku kek. Sapa ayo kae adi-adiku karo ponakanku.
Wis wangun ya reng nek aku dadi wong atos wis. Kira-kira nginggatke Wiyagara ora. Yo Mbak Ayu yo. Ning Iki poku kok buntet to iki. Buntet angel. Iki tinggalane Mbah Kadi. piye? Buntet. Buntet. Dol wae. Aja iki tinggalane Mbah Kadi. Mbah Kadi iki pira Mbah Kadi iki? Oh, kualat. Kualat wis kek biyen. Wis ku tau kualat, Dik. Mbah Kadi iki pira? Pipamu gedhe, heeh. Beda karo kipane sing gampang, kipa kok kaya sempritan. Lah piye? Kok aku ki nek diwaduli si Bima kae sengit tenan muangkel aku. Wong kok bodhone ra ilok-ilok ngono lho. Lah bodho piye to? Wes gampang kapusan. Aja di ngono kuwi engko ndak nesu. Mulih engko lho. Wes dan COD-nan, rekane tuku nang online, transfer kapusan. Ora dikirim barange. COD-nan beneran keciliken. Api pokok men 3 cm lah mengko sepritan. Wah, wes. Mas, deger kula mang tumbas tak nggo ngopo, Bim? Kula ngenteni pipa melih. Kowe iki ora kapusan, ra kapo-apa, Bim. Niki ngene Mas Nugroho. Ngene sapa? Ngene Mas Nugroho. Ah kok didol ngapa? Nugroho keserakat apa Bim? Wah, saru aku di sedulur ngono kuwi. Mbok sesuk meneh iki sowan nang Ambah. Butuhe apa ki tak cukupi. Ngono lho. Dene nek karo wong ngono kuwi, nek karo aku kok ora. Weh lah, aku ki nek karo kanca karo anak buah ki tetep seneng aku. Megane apa? Kanca ki kanca golek dhuwit bareng-bareng. Lah nek bojo? Nek bojo ki rak kuwi mung gawe lega. Upama bojo ra iso gawe lega, ayo metu, hatumbas. Kurang ajar. Weh. Pipa kok sempritan. Iki dedere kula tuku 400. Ha ulah ya 150 ra ulah ya wis. Sidane kena 200. Lah iki apa dedere lho. Sing gading tak tinggal nang mah ya ben istirahat. Wingi mau turu kok sih apa dederku gading karo punakawane turu. Kesel. Yo. Anggung nyamah Manas. ati. Tigong rasi. Wis ra metu. Nah, Ra metu. ya sesuk. Disu. Ya sa. Apa? Piye? Ora ya ming. Kok saiki piye? Ya ora ngopo-ngopo lah ya ming ngono wae kok. Ayo sa. Aku ki ra kerep kleru to. Ayo sa. Kok sa? Ora sesuk apa Oriza ki sesuk takon persiapan. Apa? Wae lah ya sesuk masto nang Palembang. Yo terus Lah ya arep persiap- jejer. Ora. Oriza ben jejer Wahyu. Aku kok ora mangkat. Hmm? Aku kok ora mangkat. Kowe mangkat piye cetha karo aku kok. Mangkat wong telu. Kok ditinggal ning tol. Ora tak tinggal nang tol mesake. Ora wis. Aku ki ora macem-macem kok bune. Yo. Burung piye? Ketekuk. Sapa ae? Kae Bimo Aris kae. Duwe yang kok mung dilungsur kancane terus. Kapan arep tentrem? Ya kandhane jagake bojone wong. Oh, jagake bojone wong.
Mula kowe ngati-ati karo kae. Lah ngapa? Lah ya mbuh kae iki wis jan cluthake ra ilang-ilang. Aku wis ngerti kok. Aku. Galo. Aku ra wani nyebut aku. Yo. Reketekong. Kang. Kok ming pisan. Lara pira? Ya ping-ping cukur ketekung. Ging. Nah ngono lho. Sapa sing ngompol? Wis bacot digongi kok. Oh sikik pan kowe iki lancang. Ganggung wae. Mikir sik nang Klaten apa piye kowe? Mula WA-ne iki disadap. Bene video call karo kancane iki ben ngerti ngono lho. Kok kurang ajar ya iki. Kanca-kanca iki do nekat. Edan tenan. Alah iki jan. Wis nekani akhir zaman wis alah. Untung kae iki wong sabar sapa? Mas Ipan kae lho sabare. Coba nek kaya aku. Di dodo nyododo. Saya dalu mundak tos. Iya alip ora ketok iki wis nglekar kok ya alip iki. Mutah-mutah. Mutah-mutah. Nek rung ngono rung mari kok ya. Kaya jaman kowe mbiyen gek ngrawat aku ya bune ya. Wegah aku. Mula aku ki wegah. Wegah apa? Kon mari ngono lho. Ha iya mula mari aku. Ngerti ngono tak guak ndalan kok mbiyen. Gua dalan ngene ditemu Ariza. Ih oleh kowe ngono Ariza. Kon Kayane kok apik-apik. Weh lah. Wong iki rasa perlu nandang bagus. Perbawane sing penting awak pasang susuk reng. Ha iya. Ben akeh wong wedok sida kepencot aku. Susuk sak renge dikeke matamu kuwi kok. Kowe kok kejem. Hani picek mataku kok. Mripat tok dikeke susuk sak renge. Sik kepencot kowe ya. Yo. Kowe kok meneng bae, Truk? Aku ki ra iso omong karo omong cara piye ya piye. Mangga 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 Wis pokoke manut ta monggo sakarepmu. arep ping pira monggone Wis mau japing pindho kowe ora gelem mimpi pisan kok. awakmu kuwi Wis iso diceritani apa Riz? Wah, keparah tenan. Jenenge wong wedok iki aja mbabar kehidupan rumah tangganane kanca. Nek curhat ra apa-apa, dhek nek curhat karo Oriza ra apa-apa. Sepenting aja curhat karo lawan jenis. Nek karo wedok do wedok oleh. Lah iya. Sepenting aja karo wong wedok karo wong lanang kuwi bakale dadi setan. Ngerti ra? Sing dadi setan sapa? Ya mengko ki wong loro ki ana wong loro kuwi do curhat, do WA-an, terus do video callan. Pingko terus setan iki rumasuk dadi ora apik, tumindak sing ora becik. Contone. Mbak, iki aku arep karaoke, kowe melu ora? Sapa? Ora kanca. Iki mung contoh kok, Iya, aja nyebut jeneng lho ya. Ora, aku kok nyebut jeneng iki sapa? Lah ya mulane kuwi aja. Kamangka aku panang Jakarta lho kowe. Aku yo karaoke. Lah iya aja nyebut jeneng ya pan ya to. Kowe lah kurang ajar. Monggo lek Kang Sen karo Bimo Aris lho. Kae tersangkane kae lho. Ya aja ngono. Dokong kalingkong janan. Terus ketemu ki elike lho. Aja seneng mangan kanca, to.
Gak seneng. Yo dibagi. Yo bacotke. Iki di streaming yo Glugok. Aku kan ora nyebut merek. Sapa to sapa? Iki mung pengalaman. Yo. Pramitra kang Lah kok ya sing rumangsa sing lanang iki kok ya omong aku sok omong Bima. Ah ra cilaka ta. Kowe jenenge ora iso njaga wadi. Wah, wis jan pahit. Lho. King kok ora gentenan apa ora? Moh aku seneng kowe kok. Suwe ra tak kutut manggungke. Lah ya nggon bengi rak ya tak kutut manggungke to. Bodhon manggung apa? Iki mau sedina turu bojoku iki. Edan aku ora kopen tenan. Wah. Dilale anake didolang ora gelem nesu. Wah, apik. Pandroke disuweki. Aku nek carane ngene iki gah, aku carane ngene iki gah. Suwek terus Bu, suwek terus Bu aku. Terus Ora terus ora ngopo-ngopo wong aku terus poleng teko mau dadi ngaco. Awang teko wae kok mobil dipalake tengah dalan. Ana truk ra iso liwat barajan cilaka tenan iki. Yo. Sugeng langgahipun para tamu. Nah. Gentenan ya. Ya, ayo Nduk Oriza. Coba. Coba ganti sirah iki pisan kok pindho. Nggih. Maksudnya ganti swara. Ora kok mau ganti sirah ngono. Ganti sirah kok aku ya krungune ganti sirah. Lah ya ora ya ganti sirah to saka ayu nang nggone Oriza rak sirahe ganti. Ning maksude udu. Oh ya maksudnya ganti swara. Kan sirah ki melingkupi segalanya, jeka mripat, irung, tutuk. Ganti uang. Ya ganti wong ya kata-katane ya ganti wong. Ganti rasa ya iso. Yuk. Gah aku ndak keblondrokan aku. Sore-sore to yuk. Sore. Sore ya layo mas kutak manggung ya loro. Oh oh la oh yo yo nah ketok nek wiyaga terpimpin dasare wirasawarane tangguh-tangguh wah baleni meneh yo ah iki Mas Pairan karo Mas Waldi nah. Iki ya Kang Pairan ya menggawe deg-degane atiku mau lah piye diwekake wingi kok ora bales iki arep balak kok ya aku nek ora Mas Pairan iki piyayine tanggung jawab didikane Mbah Timbul didikane almarhum Lek Surono didikane Joko Bledek sapa Joko Bledek oh Joko Bledek Parangtritis ha iya ora disiplin disiplin apa le mendem ora Mas Pairan ora no yuk sayo Tumbeni. diombeni mimi diombeni sa coba ombenmu kaya ngapa Omben. calone lunga 5 dina ya saya Sesuk aku jajar sapa? ya nang dhuwur bis wae saya Kok dhuwur bis. aku nek do jejer sing iki ku do meri Oh ngono. aku jelas jejer karo ibumu Oh.
Tapi kaya Janu. Terus Pak Dalang ku mangkat jam pira? Ki rencanaku ya 5:30 niku ya mbuh ibumune dandan rampung jam pira. Nesu e. Omben nana Fikol karo sapa? Ayo ro kancaku. Ayo, ayo. Kancaku no. Iki sama apa cocok. Rene. Rene ya. Ya ampun yuk, kuwi yuk. Di kakakku tercintae. Oh. Sini ngendangi. Sini, Mas. WA wae, poleng kon WA. Ya kayak ditembang iki. Oh, ya. Ata. Aku ki aku karep kaya dalang-dalang sing kondhange lho, Gong. Kaya almarhum Pak Seno, Mas Tono iki karo cengkok wis ora tetep pleng lho. Tapi karepmu rak ya oke ta, Mas? Ya karepe oke. Ning prakteke? Nah, kuwi nol. Nana. Dom. Wis ngopo iki, Gong? Reng. Mbok raup sik kana truk. Kowe iki ket mau omong klerak-kleru. Yuk. Kowe ya melu-melu terus. Wah iya, aku nggo sikik. Ulangi, Mas. Yo, wah, aku kesuwen kowe iki. Wis lak ngantuk. Yo. Wah. Ketara nek ora tau sepel kuwi. Awak dong. Yo kok nek gore-gerong yo apa? Yo. Ya. Pakani wis ora ya? Heeh, pakani. Heeh. Ganti uang ora? Ganti. Sing luwih gedhe. Wah, luwih gedhe. Wah, jan cimune disawang kene kaya sinden laris tenan. Ana janggut tok tingkat 4. 1 2 3 4. Bah. Kowe rusak. Ya, Mu. Wah. Sinden Jampang Galo. Sa. Engko ana request lho, Sa. Jineman mari kangen. Lali tak antil kowe. Sing sapa gong sing request iki? Mamantri. Wah, sajae kangen ro Riza sajae. Tapi dikendangi lho. Hah? Kan ngendangi? Ayo tok cowok dhewe engko sikik ben ngrampuke kutut manggung. Ayo mu nek buka buku arisan sesuk. Ya guys arep rumengoe lambene wis keplek-keplek.
Kowe tau aku ki ya tau syuting ya ambeke. Syuting ledek. Oh. Ora-orane iki tau syuting aku. Syuting apa? Aku biyen tau syuting judule Pasir Putih. Kuwi novel jaman biyen, Gong. Kuwi biyen nek diwaca karo teturon kae asik kae. Yuk pindah gone Bupras. Dicek. Cek. Nah. Tolong dialiri setrum. Oh, lah kurang ajar. Cek. Cek kleru. Wong tuwa ora iso gupak tuladan. Kleru kok. Kleru wae ngleru nek kowe iki. Traing nata mati kejojo nenggala. Kejojo kok mati. Lah kejojo nenggala ya mati kok. Gen aku ora mati. Wedan Malah gobek kan. Wah wis. Saya suwe saya nekat. Aku mau kemringet cik ngeteri tisu aku akeh banget ya. Tisu ya karang jalang kok ya. Pengarep kok ya. Madeg ya. Ngerti bapak kemringet iki Warijal langsung tisu. Wo, tisumu to. Ya sorry. Ya Bu ya. Traing nata. Apa sida apa ora janji sabar aja to kesusu sawahe jembar-jembar parine lembu-lembu bablaske kudu nyongklang joget terus oke
Gedawan. Wah. Sajae sik ngegong sengit wae. Dendam e. Iki mau nata ngimping wayange tak kei 1 yuta kok. Ayo kepiye? Ayo kurang kepiye? Ngimping wayang 1 yuta, poleng gamelan wayang tak kei 4 yuta. Niat langsung rontok rambute jenggot. Iki minangkane iki apa? Request saka sapa? Saka kadangku tuwa Mas Mantri. Iki Mbak Aruza kon jineman. Mari kangen. Iki sitere kurang seru mau saka njaba jarene. Diaturi minggah panggung. Mas Mantri. Nggih, monggo Mas. Monggo kangen nih. Ya, tak. Kok tekan kono Monggo Pak biji Mantri. Oke lho wis ciut kae. Aku mula ora ngetoke suwit, ora ono sik do iso singset e kancaku iki. Biasane suwit. Ya wis. Lalu ya, pas to, ayo dalange kudu tengen ngene iki. Lalu mangsa. Ayo. Dalange ora terus nyabutke wayang. Suluk iki ya penting. Ora ketung suluke cakepane awur-awuran iki ora apa-apa, penting suluk. Paham ora, Gong? Paham. Dirungokke, Ding. Mas si Om iki. Engko balinane si Om apa? Balinane si Om ben adike bubukne si Om sike. Yuk. Sik nampani sinten? Hah? Mas Wahyu. Lah ya Mas Wahyu, Mas Mantri dereng kersa. Mboten. Nononone. Neneng. Yo. Es bacot Mas. Oh ya. Lalu mangsa Magut, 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 magut. magut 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 yo Waduh penake. Jenggleng. Ngetes wiyaga ki ngene iki. Dotengen karo larasan apa ora? Ah iya. Ha ning ya tetep luput. Nyoba sing nyaron Bayu kae penting genjlenge 4. Jan titi laras ora jedak. Lulusan SMK Sri Slamet Wilujeng plula. Ngisar karena anak gemake.
bener nih saiki. Ngisor ngendi? Ngisor ngendi? Ngisor kara. Oh. Ana. Gemake. Wah, mu. Kaget aku. Ih, Ya ampun, ya ampun sah. Kaget, Mas. kaget, Pak. Aku mak merinding. Ih. Mbok Ya. ngisar kara anak ngaku cekok loro-loro anake Ya. Pepet ke, Mas. Langsung dan dulu dan tak drak tak drak. Wah, jan gambangnya kurang terampil. Ya jadi ngono kan lagi sedih. Kapusan terus wah jan wis. Wis kapusan. Wah saiki pipane gleleng terus gambar naga. Aku ya awas lebih ngene nyembur aku ya. Rega pira, Gong? Rega 75.000. Piber kuwi ora gabik. Wis matur nuwun iki wis apa? Jineman mari kangen wis diaturke nggo kakandaku wis saiki do Andrawinan karo Alip. Aku sok dijoli, aku joli gundulmu aku ya. Saiki wis wektune saya mepet. Ah, wektune saya mepet jam pira to? Mongko 3:30 kudu rampung. Lungguh lencapring tutul ngisor wit.
nembang warung pojok. Ha iya. Iki sakwise nembang warung pojok ki anane merti dusun iki mula tayo padha tansah memuji muga-muga sesuk sak pungkure awake dhewe dusun Plesan Tirta Mulya Kretek kene tansah manggih kawidadan kawilujengan puji kumuga langgeng Pujiku tansah lestari puji kumuga langgeng puji